Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Cikal bakal channel sakmenika wonten ten Desa Manang, Grogol, Sukoharjo, Jawa Tengah. Cikal bakal channel badhe sowan Patih Kanjeng Raden Adipati Sosronegoro nggih punika Ki Ageng Manang. Bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Patih Kanjeng Raden Adipati Sosronegoro Ki Ageng Manang, kula paringi mangertos makomipun nggih menika. Bilih mengke ajeng sowan mengke saged dipadosi ten Google Map Patih Kanjeng Raden Adipati Sosronegoro, mengke wonten alamat ten Google Map. Monggo kula paring mangertos. Dek wau sampun sowan, sampun ngobong dupa, suluk, nyuwun izin. Niki komplekipun Eyang Ki Ageng Manang. Menika daftar makomipun nggih wonten. Mbok menawi badhe nyuwun pirsa mengke saged ningali makom-makomipun. Lah nika Pasaran Ki Ageng Manang nomor sekawan kalih gangsal nika makomipun Eyang Kanjeng Raden Adipati Sosronegoro kalih garwanipun. Niku enten daftaripun makom-makomipun. Mengke saged diejo mengke. Menika makomipun Eyang Ki Ageng Manang ingkang tengah niki wedale mendung niki. Oh nggih, niki kula dinten Jemuah tanggal 7 Maret 2025 nggih punika sowan dumateng para leluhur ten daerah Sukoharjo Kilen ten Kecamatan Grogol. Iki mendung nggih punika makomipun. Kula mengke damele durasine nggih sekitar 5 menitan mengke. Asma-asmane mengke ten daftar ndek wau saged diwaos. Eyang Ki Ageng Manang nggih punika wonten tengah menika kalih garwanipun. Ngaten dulur-dulur informasine saking Cikal Bakal Channel. Mbok menawi Cikal Bakal Channel bermanfaat kagem dulur-dulur saged di-subscribe, saged di-like lan saged di-share dumateng dulur-dulur ingkang remen ziarah sowan dumateng para leluhur. Niki mendung peteng. Niki pun wedak pun durasi 4 menit 30 detik. Mengaten dulur-dulur informasi saking kula Cikal Bakal Channel dinten Jemuah tanggal 7 Maret 2025. Matur nuwun.